Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng siang para siswa sedaya. Wilujeng pepanggihan malih wonten ing mata pelajaran basa Jawi lumantar media daring. Para siswa kelas 8 sedaya, ing dina iki Pak Guru arep menehi materi bab unggah-ungguh basa kang kaping 1 atau kapisan, yaitu bab basa krama lugu. Materi pasinaon siji wedine basa krama lugu. Loro pigunane basa krama lugu. Nomor 3 dasar wewatone basa krama lugu. Kaping 4 gladen utawa latihan. Basa krama lugu, apa to kang diarani basa krama lugu iku? Basa krama lugu yaiku basa kang tembung-tembunge krama kabeh, ora kecampuran tembung krama inggil lan krama andhap. Dene ater-ater lan panambange uga dikramakake. Dadi tembung-tembunge krama kabeh, ora kecampuran tembung krama inggil lan krama andhap. Nah, terus piye bedane antara tembung krama, krama inggil lan krama andhap? Menika Pak Guru badhe terangaken. Para siswa menika tabel unggah-ungguh tembung ing basa Jawa. Macane saka ngisor nggih. Dadi tataran sing ngisor dhewe berarti kuwi tataran paling rendah. Sing dhuwur dhewe berarti tataran paling inggil, paling dhuwur. Ana ing basa Jawa, tataran tembung iku ana tembung ngoko, krama, krama andhap lan krama inggil. Diwiwiti saka tembung ngoko sing tatarane paling ngisor. Yaitu tembung-tembung kang dadi dasare tataran unggah-ungguh tembung. Tembung apa kuwi tembung sing biasa tak gunake kanggo jago, kanggo guneman karo kancamu, tuladhane mangan, nulis, maca, lungguh, takon lan sak pitulute. Sandurune tataran ngoko yaitu tataran tembung krama. Tembung krama yaitu tembung hormat ing unggah-ungguh basa. Tembung krama sifate netral, dadi bisa digunakake kanggo sapa wae lan apa wae. Conto, nedha, nyerat, maos, lenggah, taken. Sandure tembung krama, tataran saklajengipun, tataran saklanjute yaiku krama andhap. Tembung krama andhap yaiku tembung hormat banget ing unggah-ungguh basa. Tembung krama andhap digunakake kanggo ngasorake diri pribadine wong sing guneman, yaiku aku utawa sing ngormati bocah cilik. Dadi tembung krama andhap iki mung digunakake kanggo aku utawa bocah cilik. Jumlahe namung sekedhik, jumlahe ning titik yaiku matur, ngaturi, nyuwun, derek, caos, sowan, nyuwun ngampil, nyuwun pirsa, ngaturi pirsa. Menika wujude tembung krama andhap, dadi namung jumlahe namung 9 nggih. Tataran paling dhuwur yaiku krama inggil. Tembung krama inggil yaiku tembung hormat banget ing unggah-ungguh basa. Kanggo ngluhurake wong sing pantes dikurmati utawa diajeni, yaiku wong tuwa utawa wong sing statuse luwih dhuwur nggih. Statuse sing luwih dhuwur contone Pak Guru, Bu Kepala Sekolah, Pak RT, Pak RW, Pak Lurah, Pak Camat, Pak Bupati, Pak Gubernur, Pak Presiden. Wong sing luwih tuwa yaiku Bapak, Ibu, Simbah, Pak D, lan sak piturute. Contone tembung krama inggil yaiku dahar, siram, tindak, ngendika, dawuh. Pigunane basa krama lugu. Kanggo omongan karo wong kang statusé kurang luwih padha, dene ngajeni nanging ora hormat banget. Contone, kanca karo kanca sing suwe banget ora ketemu. Kanggo omongan karo wong kang statusé luwih ngisor nanging durung kulino, utawa wis kulino nanging sedia ngurmati. Tuladane,
Pak RT umure luwih enom, omongan karo simbah kang umure luwih tuwa utawa sepuh. Dasar wewatone basa krama lugu, patokane basa krama lugu. Ing kene bisa dibedakake dadi siji. Kudu bisa ngramakake tembung. Loro, kudu bisa ngramakake ater-ater utawa awalan. Kudu bisa ngramakake panambang. Kudu bisa ngramakake rimbak campuran. Rimbak campuran itu campuran, ya ana ater-ater, ana akhiran. Keterangane mekaten para siswa. Ngramakake tembung ing basa krama lugu. Tembung aku dikramakake dadi kula. Tembung kowe dikramakake dadi sampean. Tembung-tembung ngoko kang ana tembung kramane diganti tembung krama. Dene kang ora ana tetep nggunakake tembung ngoko wae. Contone, aku arep nggambar woh-wohan kaya to pelem, jeruk, apel, gedhang karo anggur. Dadine basa krama lugu, kula badhe nggambar woh-wohan kados to pelem, jeram, apel, pisang kalian anggur. Tembung-tembung kang magepokan karo diri pribadi, kang ana kramane tetep dikramakake. Contoh, ayo mampir ing omahku sedilo, bocah-bocah lan bojoku wis padha kangen. Monggo mampir ing griya kula sekedhap. Lare-lare kalian semah kula sampun sami kangen. Tembung-tembung kang magepokan karo kewan, wit-witan utawa barang kang ana kramane tetep dikramakake. Dalaran tembung krama niku netral, dadi kanggo sapa wae lan apa wae. Conto. Wah, aku lagi rekoso. Nandur wit jeruk arep mati, ngingu manuk padha lara, gek pit montor wae rusak ora bisa mlaku. Basa krama lugune, wah kula sawek rekaos. Nanem wit jeram badhe pejah, ngingah peksi sami sakit. Gek pit montor kemawon risak mboten saged mlampah. Dasar wewatan nomor loro yaitu bisa ngramakake ater-ater utawa awalan. Ater-ater dikramakake dadi dipun. Contoh, gedang dipangan Mas Andi. Basa krama lugune, pisang dipun tedo Mas Andi. Dipangan dadi dipun tedo. Ater-ater kok dikramakake sampean. Pite arep kok edol ing pasar. Ayam badhe sampean sate ing peken. Kok edol dadi sampean sate. Ater-ater dak dikramakake kula. Buku wis dak tuku. Buku sampun kula tumbas, dak tuku, kula tumbas. Dasar wewatan nomor 3 yaitu ngramakake panambang utawa akhiran. Panambangmu dikramakake sampean. Contoh, iki rak pitikmu toyu. Krama lugune, menika rak ayam sampean toyu, pitikmu ayam sampean. Panambangku dikramakake dadi kula. Iya bener, kuwi pitikku. Nggih leres, menika ayam kula, pitikku dadi ayam kula. Panambang E dikramakaken dadi ipun. E dikramakake dadi ipun. Contone, omahe Mas Joko ana loro.
Griyanipun Joko wonten kalih omahe dadi griyanipun. Lanjut panambang en dikramake dadi sampean. Contoh buku kuwi gawanen, gawa tambah en dadi gawanen, mulih wae. Buku menika sampean bekto mantuk kemawon, gawanen sampean bekto. Panambang ono dikramake sampean i. Contoh Budi silihono buku kuwi. Budi sampean sambuti buku menika. Silihono, silih tambah ono. Dadi sampean sambuti. Panambang no, dikramake dadi sampean aken. Tas ransel iki gawakno sedilo. Tas ransel menika sampean betakaken sekedap. Gawakno dadi sampean betakaken. Dasar wewaton nomor 3 ya ngramakake rimbab campuran, ngramakake pembentukan campuran, ana awalan ana akhiran. Campuran nasal A dikramakake dadi sampean nasal. Nasal niku kata dasar sing oleh ater-ater hanus swara am, ang, an, an. Contoh kemawon. Nggawa sepatu sing putih kae, mlaku lugu. Sampean mbekta sepatu ingkang petak menika. Camburan nasal ono dikramake dadi sampean nasal i. Contoh. Gawanono. Ang tambah gawa tambah ono. Gawanono buku-buku kae. Sampean betani buku-buku menika. Camburan nasal no dikramake sampean nasal aken. Contoh. Gawakno gedang karo kanggo adimu. Sampean bektakaken pisang kangge adi sampean. Gawakno dadi sampean bektakaken. Salajengipun diake dikramake dadi dipun aken. Budi ditukokake sepatu warna biru. Budi dipun tumbasaken sepatu warni biru. Nomor 5, kok ake dikramake sampean aken. Mbak Siti jare arep kok gawakake roti. Kromo lugune Mbak Siti ceriosipun badhe sampean betakaken roti. Da ake dikramake dadi kula aken. Contoh. Di mengko dak jupukake bukune. Di mangke kula pendhetaken bukunipun. Dak jupukake dadi kula pendhetaken. Mekaten para siswa kelas 8 sedaya materi bab unggah-ungguh ingkang kapisan yaitu basa krama lugu. Nggih. Monggo para siswa awet berkahipun Allah Subhanahu wa taala pasinaon wonten sang menika saged lumampah kanthi lancar. Monggo dipuntutup kanthi wasan hamdalah sesarengan alhamdulillahirabbil alamin. Cukup pasinaon ana ing sang menika Pak Guru tutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.